welcome back to my YouTube channel Queen Sanem Official, guys. Aku saiki enek nang Wancai, guys. Sekarang ini tempat gorengan yang pojokan. Enggak. Kayaknya gen rumah makan. Daerah sini tuh pusatnya kenikmatan para emas-emas poro garangan. Dek kene iki enek restoran, enek bar, klub, diskotik. Segala macam enek. Terus tokone babuk barang iki ya enek. Lek toko babuk iki sebelah kono, sebelah depan. Nang kene pusat kesenengane para garangan dan para emas kono. Koe nang kene iki sahdu, guys. Iki Wancai ya, sing enek sing kangen Wancai kono Coyote, The Queen Victoria, ngarepe iki 109 tempat nggih diskotik. Kayak gitulah. Pengen mangan juga ada. Rono maju ae. Aku wis suwi nggak pensiun nang Wancai itu nggak. Morning, guys. Ini wong Nepal iki. Iki jeduk-jeduk iki lagi ditutup ngene iki jeduk-jeduk. Wer mlebu ra. Aku 109 iku gen kenangan. Alah Queen Victoria kono. Alah disetel bal-balan malahan. Alah kena DC ambiar ki enek Mas Bulbule. Halo. Morning. Apa kundel-kundel mau? Ditakoki wong tumbar mirikan tur kita nggak paham. Dhuwur ki lho sing ngene cah Indonesia. Heeh. Sing dhuwur kene iki. Mosok dadak. Iki lho munggahe nang kene iki. Sing nggih cah Indo. Alah gah. Tangku kewarakan bet ya Allah. Kayak soalnya ketat. Ya mene iki mereka iki jek sepi bet rong enek apa-apa. Amazonia jek rong enek apa-apa kae ngene Amazonia, diskotik Amazonia, guys. Kono iki kene nggen tempat bisa-bisa cedeke diskotik Tabu. Halo bos. Wagah ngiri-ngiri ya aku wae aku. Lho iki Tabu iki nggen diskotik Tabu jek diresiki. Urung enek musike iki cek nggih mangan-mangan. Rong enek bet ya ene iki. Diskotike jek sepi kae ngen Jobanana pojokan kono jek sepi. Lek nang kono kae nggen escape. Nang kono lho player mosok pindah rene player. Ndek Hongkong Cafe iki wis ora eneng. Terus ndek kono iki nggih daerah nggih sepak. Bisa ya, tapi ra oleh iki mlebu nang diskotik. Nganune tas gedhi iki. Ya paneren yo. Heeh. Kono yo njajal ya teko ujung. Kae gen diskotik kono kae ngen garangan ngombe-ngombe. Wong Nepal tapi lek kono aku ngerti ya, dhisik ya sering nang gen kono ngen player. The player kok pindah rono ya saiki. Player gitu. Hangout bar kok anyar iki hangout bar and restoran.
Iki anyar iki. Anyar iki tempatnya iki. Loh ki kok tutup red list. Masa orang buka, biasanya kan tisu buka. Kayak wong ngireng-ngireng, masa tutup? Cece, this one is closed already, is it? I think gonna open later. Oh, in the afternoon, ya? Yeah, maybe. So long time never come here. Yeah. This is new, right? Not really. Not really. Tapi kok Lambada, lisensi under Lambada gitu. Tapi kita enak Filipin gitu. Kita diskotiknya Filipin, kita ada diskotik. Tapi lah ya mene iki terlalu pagi ya, karena ini masih jam 12 siang. Diskotik iki nek Hong Kong itu bukanya jam 2 sore. Itu masih sepi jam 2 sore. Ulitin ko, buwan ko sa'yo. Amazonia kalau kok lah nek sing komen kowe kok apal Wancai ya penghunine lonte Wancai dong ora sah dokumen ngadi-ngadi. Boleh ora sah ngadi-ngadi. Aku wis masuk angin bet. Dek tuku kok aku lah. Aku ketoke wis masuk angin. Kenapa turu kuwi gawe AC. Apa kipas nganjing kok. Kipas nganjing gitu. Kipas ngain. Ako yun, tapi ini. Ya momo kan ndak iso bet aku mending anu holok aku. Tapi mehong bet. Wala siya, piyesa na grawa dulu na. Wala. Ako hong pa buli mati. Lalu mo lagi. Iya. Iki cedek diskotik bet, makanya mehong. Apa nih? Tutup. Nah, kene iki dhisik to. Kita iki survei diskotik yang ada di Hong Kong. Ben panilangi ben paham. Paham somben ben dhek nglonte dhewe rene. Lah mek bawuk timbang nganggur didol kan ngasile dhuwit ya to. Karek nggih urip lho iki jeduk-jeduk. Iya. Oh nggih ngerokokan. Oh nggih flame. Oh player pindah rene mbet player. Terus ngarepe hotel iki, hotel. Dhisik kan kene iki Hong Kong cafe. Diskotik Hong Kong cafe. Dhisik Neptune 2, dhisik terus ganti Hong Kong cafe. Terus sik bet. Wis entek rono kuwi. Mek klub-klub ngono kuwi. Ya wis lah ngene iki lah pusatane klub-klub ya. Ikuti terus, guys.